Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa ada alaina min barakatihi fid dharain. Wa yusannu ayyan wiya ba'dul ma'mumina ar-radda ala ba'din fayan wiyahu man ala yaminil muslimi bisani. Wa yusannu lan den sunake apa ayan wiya yen toniya sapa ba'dul ma'mumina sebagiane pira-pira makmum niat ar-radda ing jawabi salam jawabi ala ba'din ing atase sebagian makmumina kang meneh bayan miyahu mongko niat sapa ba'dul ma'mumina hu ing ar-radda keliru. Fayan wiyahu mongko niat hu ing radda sapa man uwong niat jawabi salam ala yaminil muslimi ing atase arah kiwane ala yaminil musallimi ing atase arah tengene wong kang uluk salam oleh jawab salam orang yang ada di samping kanannya tadi bisa niati kelawan salam kang nomor loro. Jadi salam yang pertama tujuannya untuk memberi salam kepada orang-orang yang ada di kanannya. Nah, salam yang kedua tujuannya untuk menjawab salamnya orang yang ada di samping kanannya. Waman lan uwong ala yasarihi kang tetep ing atase arah kiwane musallim utawa man. Ala yasarihi kang tetep ing atase arah kiwane musallim jawabi bil ula kelawan salam kang awal. Salam yang pertama selain ditujukan untuk memberi salam kepada orang yang di kanannya, juga ditujukan untuk menjawab salam bagi orang yang ada di sebelah kirinya. Waman lan uwong khalfahu kang tetep ing dalem burine musallim. Wa amamahu lan ing dalem ngarepe musallim. Bi ayyihima kelawan endi-endine taslimatain. Bi ayyihima atau dibuat mubtada saja. Waman utawi uwong khalfahu kang tetep ing dalem burine musallim wa amamahu lan ing dalem ngarepe musallim dijawabi salam iku bi ayyihima tetep kelawan endi-endine taslimatain sa'a kang karep sapa musallim. Kalau untuk menjawabi orang yang ada di depan dan di belakangnya, silakan dipilih mau menggunakan salam yang pertama atau salam yang kedua. Dia niatkan salamnya untuk menjawabi orang-orang tersebut. Wal ula utawi salam kang awal iku aula luwih utama
iku aula luwe utama lisa bekiha krono DCE al-ula. Nah, menggunakan salam yang pertama untuk menjawab orang yang ada di depan di belakangnya itu lebih utama karena lebih dahulu diucapkan. Wal aslu tawi dasare, wal aslu tawi dasar fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono yusannu an ayyan ya ba'dul ma'mumina ar-radda ala ba'din fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono tasliyatu fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono sunniyatu taslimi ba'dil ma'mumina ala ba'din wa fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono sunnatut taslimi ba'dil ma'mumina ala ba'din utawi dasare iku khabarul Bazzari hadise Imam Bazzar rupane khobar amarona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nusallima ala a'immatina wa ayusallima ba'duna ala ba'din fis sholati. Sahabat Bazzar pernah mendengarkan anjuran atau perintah dari Nabi bahwasanya amarona Imam Bazzar itu, sahabat Bazzar itu nama asli beliau adalah Abu Bakar Ahmad bin Amrin bin Abdul Khaliq al-Bazzar. Abu Bakar Ahmad bin Amr bin Amrin bin Abdul Khaliq al-Bazzar. Amarana sampun perintahna ing kita sahabat sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perintah anu salima ing yen to uluk salam sapa kita ala a'immatina ing atase pira-pira imam kita wa ayu salima lan yen to yusallima wa ayu salima lan yen to uluk salam lan yen taulok salam sapa ba'duna sebagiane kita sahabat memberi salam ala ba'din ing atase sebagian kang meneh dilakukan fis sholati ing dalam salat Nabi pernah memerintahkan kepada kita para sahabat bahwasanya beliau memerintahkan untuk mengucapkan salam terhadap imam-imam kita dan juga memberi salam kepada sebagian makmum dari kita atau sebagian yang lain ketika dalam sholat. Khabar Tirmidzi lan hadis Imam Tirmidzi. Bazzar itu berarti bukan sahabat, termasuk rawinya hadis. Tidak tahu sahabat atau bukan. Khabar Tirmidzi lan hadis itu khabar Imam Tirmidzi. Beliau bernama Abu Isa At-Tirmidzi. Wa hasana lan sampun bagusake sinten At-Tirmidzi. At-Tirmidzi yo bagusake hu ing khabar. Khabar tersebut didapat an Aliin saking sahabat Ali ibni Abi Thalibin kang dadi putrane Abu Thalib radhiyallahu anhu. Radhiya mugi-mugi atuhake bendu Allah sinten Gusti Allah dijauhkan anhuma ando saking Ali lan Abu Thalib atau anhu radhiyallahu anhu saja. Anhu saking Ali ibn Abi Thalib. Hadis beliau seperti ini. Karena An-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusalli qabla dhuhri arba'an wa ba'daha arba'an wa qabla asri arba'an yafasilu baina kulli rak'ataini bit taslimi
'alal malaikatil muqarrabina wan nabiyina wa man tabi'ahum minal mu'minina. Kana wonten sinten an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten iku yusolli salat sinten Kanjeng Nabi. Salat qabla dhuhri ing dalem sadurunge salat zuhur. Arba'an kelawan 4 rakaat. Arba'an kelawan 4 rakaat. Ba'daran ing dalem sawise zuhur salat arba'an kelawan 4 rakaat. Nabi salat sunnah qabliyah zuhur sebanyak 4 rakaat. Begitu pula Nabi juga melaksanakan salat sunnah ba'diyah zuhur sebanyak 4 rakaat. Wa qabla asr ing dalem sadurunge salat asar. Sebelum salat asar beliau salat sunnah arba'an kelawan 4 rakaat. Fasilu kang misah sinten Kanjeng Nabi. Fasilu kang misah sinten Kanjeng Nabi baina kulli rakaataini ing dalem antarane saben-saben rakaat loro. Ing dalem antarane saben-saben rakaat loro dipisah bit taslimi kelawan salam. Bit taslimi kelawan salam, memberi salam alal malaikatil muqarrabina. Alal malaikati ing atase pira-pira malaikat al muqarrabina kang parek-parek kabeh. Al muqarrabina kang parek-parek kabeh. Wan nabiyina lan ing atase pira-pira nabi. Wan nabiyina ing atase pira-pira nabi. Waman lan uwong tabi'ahum kang anut sapa man hum ing annabiyina. Waman lan uwong tabi'ahum kang anut sapa man hum ing annabiyina. Bayane man minal mu'minina nyatane pira-pira wong kang iman. Minal mu'minina nyatane pira-pira wong kang iman. Faslun ay hadza faslun. Nabi pernah juga sholat qabli asar 4 rakaat. Yang mana setiap dari 4 rakaat tersebut itu dipisah 2 rakaat dengan menggunakan salam. Salam beliau ditujukan kepada malaikatul muqarrabin, juga para nabi-nabi dan orang-orang yang senantiasa mengikuti ajaran-ajaran dari nabi-nabi yang ada, yaitu orang-orang yang memiliki iman. Faslun ay hadza faslun. Tawi iki iku faslun ana fasal suci. Fi sunanin ing dalem pira-pira kesunahan ba'da sholati kang tetep ing dalem sakwise salat. Ba'da sholati ing dalem sakwise salat. Ba'da sholati ing dalem sakwise salat wa fiha lan ing dalem salat. Asal yang menjelaskan tentang kesunahan-kesunahan yang bisa dikerjakan setelah mengerjakan sholat dan juga saat mengerjakan sholat. Yundabu den sunahake apa zikru zikir wa du'a ulan donga al maksuroni kang den nukil saking Kanjeng Nabi apa zikir wa du'a. Al maksuroni kang maksur karone zikir lan doa. Doa-doa dan zikir yang telah diambil dari apa yang pernah dikerjakan oleh Kanjeng Nabi. Donga lan zikir kuwi mang akibat sholati ing dalem sawise salat. Wa min dzalika iku tetep setengah saking mengkono-mengkono zikir wa doa iku astaghfirullah salasan. Allahumma antas salamu wa minkas salamu tabarakta ya dzal jalali wal ikrami. Lafaz astaghfirullah salasan maknane astaghfirullah iku rupane utawi astaghfirullah salasan kelawan kaping 3. Astaghfiru nyuwun sapa ingsun. Astaghfiru nyuwun ngapura sapa ingsun Allah ing Gusti Allah. Dibaca salasan kelawan kaping 3. Salasan kelawan 3. Terus Allahumma tuh Gusti Allah. Anta
anta utawi panjenengan iku assalamu zat kang duweni selamat saking sifat-sifat kurang. Iku assalamu zat kang duweni keselamatan saking sifat-sifat kurang. Wa mingka lan iku tetep saking panjenengan assalamu utawi keselamatan saking perkara kang den sengiti. Assalamu utawi keselamatan saking sekabehane ya ora apa-apa. Sekabehane perkara kang den sengiti. Tawa pira-pira perkara kang den sengiti. Tabarakta tambah-tambah bagus sinten panjenengan. Tabarakta tambah-tambah bagus sinten panjenengan. Ya yaitu artinya Allah itu senantiasa bertambah bagus dan senantiasa bertambah bagus dan juga bertambah pula apa yang dianugerahkan oleh Allah kepada setiap makhluknya. Tambah-tambah terus. Ya dzal jalali zat kang duweni keagungan. Wal ikrami lan zat kang duweni kemuliaan. Wal ikrami lan zat kang duweni kemuliaan. Bagaimana tidak, Allah tidak dari waktu ke waktu semakin tambah bagus dan semakin tambah pula anugerah yang diberikan. Karena nyatanya ketika hari bertambah, maka Allah juga membuat perkara-perkara yang bagus semakin banyak dan semakin banyak. Dan juga Allah memberikan anugerah dari hari ke hari semakin bertambah dan bertambah daripada hari sebelumnya. Maka tabarakta wa tasbihu lan tasbih subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah akbar yang lengkap atau subhanallah sudah dikatakan tasbih. Tasbih kuwi mang salasan kelawan telu wa salasina lan 30. Tasbihnya sebanyak 33 kali. Subhanallah 33 kali. Wa tahmidu lan tahmid alhamdulillah kadzalika. Wa tahmidu lan tahmid kadzalika kaya mengkono-mengkono salasan wa salasina. Juga tahmid sebanyak 33 kali. Wa takbiru lan takbir Allahu akbar arba'an kelawan papat wa salasina lan 30. Takbirnya 34 kali. Atau au salasan utawa telu wa salasina lan 30 atau dengan jumlah 33 kali. Nah terus ketika tasbihnya 33 ditambah tahmid 33 66. Kalau takbirnya ambil yang 33 maka jadi 99. Lah wa tamamul mi'ati utawi sempurnane 100 iku la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tambah 100. La ilaha ora ana pangeran kang wajib den sembah kelawan hak iku maujud illallahu kejaba rupane Allah angin rupane Gusti Allah. Wahdahu hale suci sinten Gusti Allah. Wahdahu hale suci Allah. Wahdahu hale suci Allah la syarika kang ora ana sekuton iku maujud. Tidak ada teman sama sekali. Tidak ada relasi, tidak ada mitra untuk menjadikan hal-hal yang mana dapat dikatakan sebagai seorang Tuhan. Allah tidak butuh terhadap bantuan, artinya la syarikalahu itu. Allah pun tidak butuh bantuan ketika menciptakan bumi dan langit, pun juga seisinya. La syarika kang ora ana sekuton iku maujud lahu keduwene Gusti Allah. Lahu iku tetep keduwene Gusti Allah al-mulku utawi kerajaan atau keraton atau kekuasaan. Walau lan iku tetep keduwene Gusti Allah alhamdulillah utawi sakabehane jenise puji. Lawa huwa hale utawi Gusti Allah ala kulli syai'in
wa huwa halu tawi Gusti Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben siji iku qadirun dat kang kuwasa. Wa minun iku setengah saking zikir wa doa Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik utawi lafaz Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Maknane Allahumma tu Gusti Allah a'inni mugi paring pitulungan panjenengan ni ing ingsun. A'inni mugi paring pitulungan panjenengan ni ing ingsun. Mugi nulungi jenengan ing ingsun. Jenengan tulungi ala dzikrika ing atase eling panjenengan. Ala dzikrika ing atase zikir maring panjenengan. Ala dzikrika ing atase eling panjenengan. Wa syukrika lan syukur maring panjenengan. Wa husni ibadatika lan baguse ibadah maring panjenengan. Wa husni ibadatika baguse ibadah maring panjenengan. Hai Allah, wahai Allah, tolonglah saya agar saya dapat ingat kepada Engkau. Artinya zikir kepada Engkau dan bersyukur kepada Engkau dan membuat ibadah yang bagus kepada Engkau, untuk Engkau. Wa qiraatul ikhlasi lan maca surah al-ikhlas wal muawwidhataini lan surah al-falaq lan an-nas wa ayatil kursi lan maca ayat kursi wal fatihah lan maca al-fatihah. Ditambahi membaca al-ikhlas 3 kali, membaca qul a'udzu birabbil falaq 1 kali, qul a'udzu birabbin nas 1 kali, ayat kursi juga, dan kemudian al-fatihah. Wa minul iku tetap setengah sangking doa wa dzikri awi dzikri iku la ilaha illallah wahdahu la syarika ila akhir. Lafaz la ilaha illallah wahdahu la syarika ila akhiri temukan maring akhiri zikir, ila akhiri temukan maring akhiri zikir. Izadati yuhi wa yumitu kalawan nambahi yuhi wa yumitu. Izadati yuhi wa yumitu kalawan nambahi yuhi wa yumitu. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La zikir itu tadi la ilaha illallah sampai wa huwa ala kulli syai'in qadir asron kelawan 10 kuwi mang ba'da subhi ing dalem sawise salat subuh itu ring 10. Wal maghribi lan salat maghrib ya 10. Wal asri lan salat asar. Tambahi, jangan hanya 3, tambahi sampai 10 kalau mau, kalau bisa. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ila akhir surati tumuka maring akhir surah as-saffat sofati sofat itu setelah yasin terus 23 tumuka maring akhir surat as-saffat. Maknanya subhana nyucake ingsun kelawan maha sucine subhana rabbika, nyucake ingsun kelawan maha sucine pangeran sira, nyucake ingsun kelawan maha sucine pangeran sira. Rabbil izzati rupane wong kang mengerani pira-pira wong kang liwati wates. Rabbil izzati utawa kang Rabbil izzati kang dadi pangerane pira-pira wong kang liwati wates. Pira-pira wong kang liwati wates amma saking perkara yasifuna kang padha nyifati sapa piye Rabbil izzati keliru ya, subhana rabbika. Subhana rabbika nyucake ingsun kalawan maha suci. Subhana rabbika nyucake ingsun kalawan maha suci pangeran sira. Rabbil izzati kang mangerani
kemuliaan, kang mengerani kemuliaan, amma suci amma saking perkara, suci amma saking perkara yasifuna kang padha nyifati sapa pira-pira kang liwati wates, yasifuna kang padha nyifati sapa pira-pira kang liwati wates. Allah itu maha suci, dibersihkan dari segala sifat-sifat yang ditujukan kepada Allah dari orang-orang yang melewati batas. Artinya sifat-sifat orang yang disandarkan kepada Allah. Sampai akhir suratnya As-Saffat, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa ayatu syahidallahu annahu la ilaha illa huwal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Inna dina indallahil Islam. Lan ayat syahidallahu ila akhirih. Surah Ali Imran mulai ayat 18. Wa qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa ta'uzil mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tu'izzu man tasha' bi yadika khair innaka 'ala kulli syai'in qadir. Turijul laila fin nahari wa turijul nahara fil laili wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bi ghairi hisab. Wa Qulillahumma malikal mulki lan ayat Qulillahumma malikal mulki ila bil ghairi hisabin tumuka maring lafat bil ghairi hisabin. Wa ghairi dzalika lan sa'liyani kita mengkono syahidallahu wa Qulillahumma malikal mulki ila bil ghairi hisab. Mimma nyatane zikir-zikir sabtu kang wis jlentrekake sapa ingsun hu ing ma yang telah saya terangkan panjang lebar. Saya siapa? Saya Imam Ibnu Hajar Al-Haytami. Wis tak jelentrekne fi syarhi Mukhtasarir Raudhati ing dalem syarahe kitab Mukhtasar Raudhah. Ma'a bayani tertibi sertane pertelone urutan wal akmal luwe utama fihi ing dalem ma. Imam Ibnu Hajar dalam kitab Syarah Mukhtasar Raudhah telah menjelaskan zikir-zikir yang banyak, yang mana sudah diurutkan mana yang lebih sempurna dan mana yang lebih didahulukan zikirnya itu. Wa yusirrulan lirihake bihi kelawan zikir awid doa, bihi kelawan zikir awid doa lirihake sapa al-munfaridu wong kang salat izin. Orang yang salat sendirian disunahkan atau dianjurkan untuk memelankan suara zikirnya. Wal ma'mum lan makmum, begitu pula dengan makmum itu memelankan bacaan zikirnya. Khilafan halin mulayani lima maring pendapat yuhimuhu kang menimbulkan salah paham hu ing ma apa kalamur raudhati keterangane kitab Raudhah. Hal ini berbeda dengan pemahaman yang mungkin disalahpahami dari keterangan kitab Raudhah yang dikarang oleh Imam Nawawi. Illal imama kejaba imam, dianjurkan untuk memelankan zikir atau doa tadi kecuali bagi imam. Imam al-murida kang ngarepake sapa imam, al-murida kang ngarepake sapa imam yang menghendaki ta'limal hadirina ing molang pira-pira wong kang hadir, yang ditujukan untuk memberi pelajaran marai bagi orang-orang yang hadir pada sholat jamaahnya. Maka boleh faya jiharu mongko banterake sapa imam bihi kelawan zikir awit doa. Sampai kapan? Ila ayat ta'allamu temuka maring yento podo ngerti sapa hadirin, sampai mereka pisah.
wa alaihi wa alaihi lan iku tetep ing atase wa alaihi lan iku tetep wa alaihi lan ing atase imam wa alaihi lan ing atase imam al murida ta'limal hadirina al murida ta'limal hadirina fumilat den arahake fumilat den emperake dimungkinkan apa ahadisul jahri piro-piro hadise jahr, hadis-hadis yang menerangkan tentang sesuatu dalam sholat yang dianjurkan atau diperbolehkan untuk membaca keras. Jahr bidzalika kelawan mengkono-mengkono adkar wal ad'iyah, adkar lan ad'iyah, beberapa zikir dan doa. Lakin istab'adahu, tetapi ne amreh ngedoi hu ing hadzal hamla sinten al adra'iyu au al adri'iyu imam adra'i au adri'i waqtaran milih sinten adri'i nadbaro fil jamaati ing kasunane banterake jamaah mereka semua mengeraskan aswatahum ing pira-pira suarane jamaah mengeraskan suara pada saat bidzikri kelawan zikir daiman ing dalam selawase cuman pengarahan mengeraskan suara bagi seorang imam yang menghendaki untuk ta'limul hadirin agar mereka tahu itu diarahkan kepada hadis-hadis yang menerangkan tentang jahriyah dalam zikir dan doa. Kalau menurut beliau Imam Adrai itu tidak bisa, artinya tidak bisa, beliau tidak sependapat dengan pengarahan tersebut dan beliau memilih hukum sunnah mengeraskan suara ketika zikir pada saat sholat berjamaah selamanya tanpa ada batasan. Wayuk bilulan madhep sopo al imamu imam nadban kelawan sunnah imam madhep sunnah madhep anal makmumina ing atase pira-pira makmum madhep ning gone para makmum pada saat zikri ing dalem zikir pada saat zikir wa doa ilan donga zikir karo donga man akibat sholati ing dalem sawise sholat sunnahnya imam menghadap ke makmum berarti kalau sini yang menghadap ke timur wa dzalika ta mengkono yubilu anal makmumina iku bijak li yasarihi iku bijak li yasarihi oh berarti madhepnya orang madhep ngetan madhep ngalor bijak liasari kelawan dadiake iku tetep kelawan dadiake arah kiwane imam didadiake inal mihrabi maring mihrab mengarah ke mihrab berarti ke kiblat wa yaminihi lan arah kiwane imam arah tengene imam diarahake ilaihim maring makmum berarti madhep ngalor wa ing kana senajan ta ana sapa imam iku bil masjidin nabawi iku bil masjidi kalawan masjid utawa ing dalam masjid an-nabawi kang bangsa kenabian masjid nabawi di Madinah masjidnya Kanjeng Nabi dekat dengan rumah beliau gandeng bahkan wa qaulu ibni Imad wa qaulu ibni Imad diutawi pendapate Ibnu Imad iku yang rumu haram apa julusu lungguh imam bil mihrabi kelawan atau ing dalem mihrab mardudun waqaulin ahmadi utawi waqaul Ibnu Imad utawi pendapate Ibnu Imad rupane kal yahrumu julusu bil mihrabi ngono yahrumu haram apa julusu lungguh imam lungguh bil mihrabi ing dalem tawa kelawan mihrab pendapat Ibnu Imad iku mardudun dan ditolak pendapat beliau
Artinya ya tadi diarahkan ke mihrab bagian kirinya dan kanannya itu mengarah ke makmum. Itu kalau menurut beliau Imam Ibnu Imad itu haram. Wa yundabu lan den sunake fihi ing dalem apa iki? Ing dalem zikir yang di situ ada doanya. Yakni negese ingsun musannaf fi dzikri ing dalem zikir alladzi rupane zikir huwa kang utawi alladzi iku doaun donga. Zikir yang mengandung doa. Wa fi kulli du'ain lan ing dalem sekabehane donga disunahake apa raful yadaini ngangkat tangan loro lil ittibai krana arai anut Kanjeng Nabi walau fuqidat senajan to walau fuqidat lamun to kasepen apa ihdayadaihi salah sijine tangan lorone musolli ketika tangan yang satunya tidak ada, mungkin sakit atau buntung atau bagaimana cacat. Aukana utawa ono biha iku tetep kelawan ihdayataihi ono apa illatun penyakit ya rafa'a mongko ngangkat sapa musolli al-ukhra ing tangan kang meneh. Maka diangkat tangan yang sehat saja, yang tidak bisa sudah ini tangan satu bukan kedua tangan. Wa yakra hulan den makruhake apa raful yadi ngangkat tangan an-najisati kang najis an-najasati kang najis boleh an-najisati kang najis an-najasati ya boleh an-najasati kang najis apa ya ketika tangannya terkena najis terkena kotoran cicak misalkan yang masih basah itu sunnah makruh untuk diangkat ketika berdoa walau bihailin senajan taiko tetap kelawan aling-aling meskipun yang terkena itu adalah sapu tangannya atau mungkin bajunya. Ghayatur raf'i hadwal mankibi illa idastadda al-amru qala al-Ghazali wala yarfa'u basarahu ila samai wa tusannu al-isyaratu bisabbabati al-yumna wa tukrahu bi isba'aini summa mashul wajhi bihima fil ittiba'i wa ghayatur rafi utawi kata utawi wa ghayatur rafi utawi batas sing ngangkat utawa ghayatur rafi utawi katoke ngangkat wa ghayatur rafi utawi tujuan utawa katoke ngangkat iku hadwal mangkibaihi tetep iku hadwal mangkibaihi iku hadwal mangkibaihi tetep ing dalem arahe nganceri pundak tetep ing dalem arahe nganceri pundak di apa sejajar dengan pundaknya illa idastadda kejaba nalikane banget apa al-amru perkara ketika doa yang dipanjatkan tuh doa yang berat artinya doa yang besar ketika mungkin adanya suatu wabah atau cobaan atau musibah maka lebih tinggi diangkat tangannya sampai ketiaknya itu kelihatan karena saking besarnya yang dimohon saking mendesaknya saking pentingnya qala ngendika sinten al-Ghazali ya Imam Ghazali wala yarfa'an ora kena ngangkat sapa da'i wong kang ndonga utawa musolli ya ora musolli lah iki da'i wong kang ndonga ngangkat basarahu ing peningale da'i diangkat ila samai maring langit tidak boleh mengangkat atau mengarahkan pandangannya ke langit ketika berdoa tidak boleh kata beliau Ghazali waktu sanulan den sunake apa isyaratu ala isyarah bisababatihi kelawan driji penudinge musolli al-yumna kang tangan maka isyarah dengan menggunakan jari telunjuknya seperti orang-orang yang
menjalani rutinitas toriko sering mempraktekannya. Waktu kurolan den makruhake apa isyarah lan dimekrohake apa isyarah bi isba'aini kelawan driji loro. Tsumma maskul wajhi nuli ngosap wajah bihima kelawan yadaihi lil itibai krono arai arat Kanjeng Nabi. Kemudian disunahkan untuk mengusap wajahnya dengan kedua telapak tangan karena Nabi juga seperti itu. Ayunda bulan dan sunake fi kulli du'ain ing dalam sakabehane donga. Apa ad-da'awatu pira-pira donga al-ma'suratu kang dinukil apa da'awat al-ma'suratu kang dinukil apa da'awat yang diambil yang bersumberkan anhu saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi adhiyatihi ing dalam pira-pira doane Rasulullah, ing dalam pira-pira doane Kanjeng Nabi. Wahia utawi adhiyatihi iku katsiratun akeh, sedangkan doa-doa Nabi itu banyak sekali yang dilaksanakan setelah sholat. Yadiku kang rupak, kang sempit apa itu akul hasri maknane sabu ing ringkes anha sangking adhiyati yang mana sulit untuk dipaksakan semua diucapkan. Kalau diringkas semuanya penting, semuanya yang didoakan yang dipanjatkan oleh Nabi itu taharriha tegese niti-niti ha ing adhiyatihi wal i'tina ilan fokus atau mementingkan pihak kelawan da'awatul ma'surati atau adhiyatihi. Nah, yang diperhatikan itu yang mana? Yang lebih diperhatikan itu yang mana? Karena semuanya baik dan penting semuanya. Limazi di barakatiha krono tambahi barokai ad-da'awatu al-ma'suratu. Krono barokai al-da'awatu al-ma'suratu. Wa dhuhuri roja'i istijabatiha. Lan wa dhuhuri ghalabati ya. Wa dhuhuri ghalabati wa dhuhuri roja'i langsung. Wa dhuhuri roja'i istijabatiha. Lan pertelone di Arab-Arabe mustajabe ad-da'awatu al-ma'thurah dan lebih meyakinkan untuk dijabahi oleh Allah harapannya. Lebih jelas nih datang dari Nabi kok. Lebih nampak nanti dapat dijabahi oleh Allah. Ibarakatihi kelawan barokah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena barokah beliau. Wa minaliku tetap setengah sangking ad-da'awatu al-ma'suratu iku Allahumma inni as'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wassalamata min kulli ismin wal ghanimata min kulli birrin wal fawza fil jannati wan najata minan nar. Wahai Allah, sesungguhnya saya mohon kepada Engkau untuk didatangkan rahmat-rahmat Engkau dan juga menuju terhadap ampunan Engkau, juga mengharapkan keselamatan dari setiap dosa dan juga keuntungan yang banyak dari setiap amal kebaikan yang dikerjakan, dan juga saya minta keberuntungan bejo di surga nanti dan juga selamat dari neraka. Allahumma ya Gusti Allah, inni saat temen ingsun iku as'aluka wallahu a'lam bishawab. Bismillah.